Kanggo majikan tua. Apa kula wis bisa dipandenge wis blenak wis beli pernah nganggo bedak. Yen repot ngurus anak nganggo dandan beli kejebak dudu sakit kula plesa. Belanja aja 20.000 si endi go tuku goreng isi kantong langka kertas langka receh. Lagi kula perawan kakak pisarang ketunggu yen repot ngurus anak nganggo dandan beli kejebak dudu saking kula plesa.
yen kakang wis jarang ketunggu apa kula wis presan dipandenge wis penak oh wis bliber